sitok iki wong liya. Dadi kae tukune iki siji tapi didom gue wong 4 atau wong 5 aku ora ngerti betongnya aku sing betong suku. Carapun kena didoli kaya paling mentok iki 20 ning 30. Walah. Tak kira paling kayu. Kuwi lah sakmono lho mungkin dinyang soalnya lokasine elek. Lemah subur ora kaya. Ora ngerti aku kuwi. Walah. Ya wes kalau Dimas saya aman ya. Menjalani hidup sendiri. Benar. Ini kita bahas apa potangku sampean ngeluh. Apa? Bahas apa? Bahas iki. Bahas apa rapi dah? Enggak bahas itu sampean bahas masalah. Iya, ya wis ngono kuwi ya wis memang gara ngeluh. Sama itu wah bahas iki kok sampean ngeluh. Iya memang ngeluh tapi ya wis memang ngeluh ya. Memang sensitif banget ya. Terus ora iso menang. Aslinya lagi laporan menurutnya mari menurut cabutnya iso kok. Ya iso. Iya manut sampean. Tak temu digolek. Iya. Masa aku tega ngeboni buku karo adikku ya. Lho kan iso dicabut.